yen aku ora iso ngrubuhke Lembandina aja diceluk Bathara Manikmaya. Menang samudra nglangut tanpa pagoting tekal. Apa abamu Manikmaya? Apa aku mbok kira gumun? Kowe ngendelke kekuwataning awak. Apa abamu ayo tumplaken pengabaram. Ora ndoprok ngenggon tak guroni kowe Andini. Tanceping raos pangraos kula lahir tumujing batos. Kula teluk tumungkul dhateng paduka Sang Manikmaya. Oh, Bu Ulun. Kula pasrah pejah gesang wonten ing ngarsa paduka Bu Ulun. Lembandini kula wonten dawuh. Apa mbok kira aku ora sumurup sapa sejatine sira? Sirandiniku anaking Jim Tanim ya roh Matanam. Mbahmu aran Jim Handaka. Canggahmu Jim Derampalan. Munggah nganti tekan Jim Banujan, tegese sira iku isih darahing Jim Banujan. Waduh. Sanget pratitis pangandika paduka Sang Hyang Manikmaya dhateng lelampaning gesang kula miwah leluhur kula Bu Kulun. Iya. Menawi tetela mekaten nyata paduka menang ngratoni Triloka. Kula trimah manjing dados titian paduka kewala Bu Kulun. Oh.
Handini kula wonten dawuh pukulun. Keteke ngrasaku kaya wis bisa jumbuh kelawan sira bareng aku wis mapan ana ing gigirmu. Aduh inggih ngaturaken gunging panuwun Sang Manikmaya. Iya. Lamun to sira ngakoni yen to aku iki Kang Mangiran Bawana nguwasani jagat Triloka ya jagat telu. Apa sira uga percaya sak putuhe? Nggih. Kula sampun teluk tumungkul ing ayun, kula pitaya sawetahipun dhateng Paduka. Iya. Sumurupa. Yektine ingkang urip ana ing alam iki ora bakal bisa menang kelawan aku, sabab aku kedunungan pusaka Cupu Manik Astagina ingkang isi sawab 8 perkara. Uga tirta kamandanu wit wana umarewan. Lan uga Cupu Retna Dumilah. Kuwi kabeh ana ing panguwasaku. Waduh inggih pukulun. Mula kang saka kuwi. Sapa wae saindenging jagat wiwit jagat lor, kidul, wetan lan kulon kudu nyembah padha marang aku. Inggih. Namung ngaturi kawuningan pukulun piye Andini ing Brangkilen ing tanah Kilenan mrika wonten satunggaling wanita ingkang kagungan putra tasih jejabang, mongko menika dipun sembah-sembah dening tiyang sak bawana ugi meh warata anggenipun sami hambapa lan angge guru dhateng jejabang atmajaning wanita kala wau. Ngendi papane? Mara gage tuduhna. Nggih, monggo kula dherekaken. Sapiandini kula wonten dawuh pukulun. Apa sing sumunar ngisor iki? Nuning nggih mekaten. Oh, kok ya gebangeten lukmu. Ora ngluhurake marang aku mongko aku pangeraning Bawana. Ing atase mung bocah kaya mengkono. Kok dianggep limpat lan luwih nganti disembah-sembah ki sing unjo nggon ngendi? Kuwi kok ketok bocah ora bisa obah. Mongko sing aku dadi pangeraning jagat. Wenang disembah wong sak donya kuwi nadyan to wujud bayi nanging kudu wis bisa ngidri jagat. Mung kaya ngono kok do disungga-sungga. Aduh mati aku. Kenging menapa pukulan? Aduh. Sukuku hapus. Sukuku hapus sajuga Andini wela kedrawasan. Monggo minglar saking papan iki.
ngisor kaya apa menika tiyang sami manembah kok ngadepi kaya ngono tur tangane kok padha sedakep. Nggih menika sami manembah maring sesembahanipun inggih menika ingkang minastan Allah. Wah aku ora ngandel sing mangeran bawana kuwi aku. Owah ana tata caraning manembah ki aja sedakep kaya ngono. Kaya wong kurang tangan ngono apa piye? Kon kumrembyah. Sing pangeran jagat kuwi kewagang nekem bawana. Ora mung sedakep ngono kae tangane. Aduh Andini kenging menapa tanganku dadi papat sing siji sedakep ngene. Waduh monggo kisah saking papan mriki mau. Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum kula nuwun mangke kula mesakaken dhateng paduka Pukulun. Kepiye kahananku dadi kaya ngene? Sikilku apus, tanganku papat nganggo sedakep kaya ngene. Mangke rumiyin menapa sakinten wonten dawuh saking leluhur paduka ingkang temtunipun kedah paduka enget-enget Pukulun. Aduh Andini aku kang luput lepya ing panindak lembu Andini. Kados pundi Pukulun? Nalika semono aku diparingi dawuh wanti-wanti saka Kanjeng Rama Bathara Tunggal supaya aku aja nganti ngambah ana ing laladan Mesir Masiduni sak kiwa tengene. Merga iku bakal apes dayaku. Iku kabeh dadi mungsuhing dewa. Lan kabeh dayaning cahya bakal bisa apes. Wah, ayo bali Lembu Andini.
Dewaya nuntun wong perang kasangsayan. Waduh mantu. Kok mawa cahya menika paduka menika bangsaning menapa? Ulun bangsaning dewa, ulun Bathara Manikmaya. Kae titianku Lembu Andini. Jenengmu sapa? Nami kula Krama Piling. Gaweamu kula menika tukang jala mina ugi tukang mancing wonten ing seganten. Aku kok weruh entuk-entukamu iwak gedhe kok mawa sisik emas. Kula menika nggih gumun kula geret nganti abote mboten ilok. Mangka adate angsal niku nggih mung cilik. Niki kok entuk-entukan kok gedhi men. Gedhi gek lemu. Ketoke le enek. Iwake. Upama tak tuku piye? Ampun. Kula pinten-pinten dinten nyambut damel mboten angsal tedhi malah angsal ulam kok badhe ditumban mboten iki kajeng kula nggih lawuh piyambak. Iwak sing sisike mboten mingsra, elek letek men enake mboten luwe-luwe niki sisik kencana. Kaya ngeten iki mesti eca. Yen ora entuk tak jaluk kowe tak shotke dadi iwak. Ulun bisa ngesotke marang sira. Waduh ya ampun. Nyuwun pangapunten ampun dipun sotaken. Nggih sampun kula aturaken paduka. Ora pati nduga mana temen ana iwak ing Nyolowadi kowe ngaliya dhisik. Ora pati nduga mono jebul ana wanita ingkang sulistya ing marna. Sira sapa wong ayu? Inggih nami kula pun Umayi. Banjur iku kok ana ali-ali ingkang kaya ngono indahe. Inggih menika naminipun Kalpika gaib. Inggih ali-ali maklukat gaib. Paduka sinten aku Bathara Manikmaya iki titianku Lembu Andini. Kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun paring pitulungan dhateng Umayi. Sekawit kula lelana brata wonten tepining seganten dumadakan kula sinambring ulam lampahan kula dados mekaten malah wonten ing wetenging iwak kula ngreksa Kalpika maklukat gaib menika jebul titih wahyaning mangsa kala anekani paduka ingkang saged ngruwat kula pukulun. Wong ayu rumangsaku ing jagat iki akeh ingkang sulistya ing marna parandene ora ana ingkang padha-padha animbangi kelawan citranira. Umayi kula wonten dawuh persajan wae aku kajiret rasaning rasa tresna kabondeng wuyung kapandhut jemparing asmara. Umayi apa lila lair trusing batin lamun taku cecaketan kelawan sliramu.
anakku ya. Pangglung prajanira Narendra Mbekmarta Tama. Anakku nggih, anakku man. Nganti mider njajah desa Milangkori. Nggonku ngupaya kelawan sira wong ayu. Jebul malah mapan ing kene. Ngabekti kula Paman Iskandar Muda. Iya wong ayu tak tampa. Ibu kaya ngopo bakal bungahe Kanjeng Koko Prabu Sudagar umaran ing Persi. Lamun to putrane bisa ketemu iki, ayo tak boyong bali menyang negara Persi. Inggih. Namung ingkang saged manggihaken kula ingkang binadhok ing ulam inggih menika Bathara Manikmaya ingkang mapan wonten ing ajeng paduka menika. Malah kapara pukulun Bathara Manikmaya kepareng badhe garwa kula Paman. Umayi wonten dawuh kabeh kudu rinembuk ana ing praja Persi. Mengko to kisanak ana apa Raden? Sira sapa? Aku Raden Iskandar Muda, bapa pamane Umayi. Aku Bathara Manikmaya. Sira kang wis paring pitulungan kelawan Atmajaku. Iya, pancen mangkono. Lamun nyatane sira kepengin garwa kelawan Atmajaku, tak kira wewenang purba wasesaning lakon iku mung ana astane Kanjeng Koko Prabu Sudagar umaran. Karepmu piye Raden Iskandar Muda? Tak jaluk kanthi banget. Ora gantal wektu mulai tak derekake pinarak ana ing negara Persi. Aku ora bakal sowan mrono. Mung tak enteni lilane wae. Paman, mbok inggih paduka Paman nglilani. Aku wis kiciret rasaning rasa tresnaku marang pukulun Manikmaya. Aturna ngersaning Kanjeng Rama. Aku melu Bathara Manikmaya Paman. Ya. Pancen sing jeneng tresna ki ora kena kinaya ngapa. Yen wis gathuk ya wis kaya ngono dialang-alang ngono segara sapitu. Ya wis kumpul. Dialing-aling ngono bengawan sore. Lan rembulan ingkang ana pucuking cemara. Esem mujiwate wong wadon ora bisa ngrubuhake atining wong lanang. Bathara Manikmaya apa Raden Iskandar? Ya. Mengko sesa-sesa ana panguwasan Kanjeng Koko Prabu kanggo sawetara wektu rehning nyatane. Umayi wis masrahake jiwa ragane marang sira, mangsa bodho aku tak bali dhisik menyang negara Persi. Apa ora elok nggonku tapa ning Gunung Candrageni. Wis ora genah etunganing windon. Wis ana tengara saka adiling kodrat nyatane. Wis pengkoh kukuh bakuh njaba njeroku.
pantes yen aku nguwasani jagat iki. Ning aku kok krungu pawarta. Jarene sing nguwasani Triloka kok jebul jek dulurku dhewe. Ingkang tinemu muda ya kuwi si Manikmaya. Ilah. Kurang ajar temen. Apa bayi arep ngilani dadane kakangne? Ora pangling dulurku nom, kowe Ismaya. Iya Kakang Tejamaya. Aku ngaturake karaharjan. Iya. Semune makantar-kantar temen saka ngendi Kakang Tejamaya? Aku saka mertapa ing Gunung Candrageni. Katarima tapaku. Aku antuk pituduh yekti menawa santosa njaba jeroku. Aku bisa nguwasani jagat Triloka iki. Ning ya gene kok aku krungu pawarta. Semune Kanjeng Rama Pukulan uga mengestoni kelawan dulurku Manikmaya. Jarene ngratoni Triloka. Kaya didodhok dadaku. Aku dulur ingkang tinemu tuwa dhewe. Nanging kena apa sing mengiran jagat malah Manikmaya? Kusik to Kakang. Mbok ya ditata luwih dhisik rasane. Ditata piye? Sepira kluwihane Manikmaya, sepira bobote, sepira kawegigane, sepira kasektene dene wanuh-wani methengkring nguwasani jagat. Pangandikamu mau semune kegelan ing rasa. Elinga sira iku dulur kang tinemu tuwa kudune ora mengkono yen ta ana wong nom kang luwih ketrima uripe. Kakang Tejamaya malah kudu melu bombong dene duwe sedulur bisa mengiran jagat. Kosik. Manikmaya kudu gelem ngakoni. Pintrong ikel jagat jaring angin. Ngaduwa wasis isih wasis aku, ngaduwa sekti Tejamaya. Ora susah kowe ngilikke aku. Bebecer rembug koken gunem sing tanpa guna. Semingkira aku arep ngelekke Bathara Manikmaya. Yen ngono aku sing memalang sedyam merga kaisi sedulur dhewe. Yen to sisip katuranggane kriwikan dadi grojogan gegoyon dadi tangisan. Ora wurung sapa sing tuwa bebatene, sing padha nyawang. Loh, yen ngono kowe mbelani Manikmaya abam apa? Tega larane ora bakal tega patine kuwi sedulur. Ah, kendarat dening aku. Ngajak pirang taun. Apa mbok kira aku gumun karo kasektenmu? Kowe bisa ngembari dulurmu lanang, aku ora gumun. Ngajak adu pengabaran sing cara kepiye? Gunung kang gedhe kae. Bakal mlebu ana ing tutukku.
Nek kowe bisa ngembari cetha kowe wong lanang tenan. Mawak-mawak wong ngene cangkemku. Apa ya? Apa enak nih? Lambe ngene iki nggo mangan ora penak blas iki. Ora kelat-kelat. Wah, keranjingan trayuli binantang tenan. Wis moyo. Kowe kudu nyagui penantangku, ngerti aku wis kaya ngene. Ha, endi kowe? Cangkemku sedeng. Ora suwek ning kok mandeg ning bokong. Grenjel kaya ngene. Kakang Tejamaya, rene kowe. Bubrah budaya ning awak so. Awak wis kaya ngene kuwi wis ora payu didol. Arep diprada karo dilimar kuwi ora iso puas. Piye? Kowe kok ya dadi kok ngono. Mula aja dolanan pengabaran. Sing sinurungati kang kogel. Adine ndak kaya ngene iki merga ana unen-unen kekeraning ilmu karang. Kekarangan saka bangsaning gaib iku boreh paminipun tatan rumasuk ing jasad. Amonganing sanjabaning daging tuhu kapengkok ing Pancabaya ubayane balenjani kok dilagokke timbang sepi. Nek nangis kudune nangis piye lelakone kowe sowan Kanjeng Rama Pukulun. Rama anakku katelune pisan ulun wis mangerti mungguh apa ingkang dumadi ing sira. Kula nyuwun pangapunten Rama. Nggih kula nyuwun pangapunten Rama.
Manten ugi kula Rama. Kula supe dhateng pepali paduka satemah kateman mekaten. Ya nggih. Ora ana dalaning pamratobat kejaba tinuku kanthi lelabuhan dharma. Tetep ana dharma sesanggeman Tejamaya ingkang tuwa dhewe reh ning wujudmu wis kaya mengkono ulun ora bakal bisa ngruwat dali sekawit. Monggo mati ya. Dadi kaya ngene ora diruwat nah. Kowe kejaba jeneng Tejamaya uga jenenga Kyai Togog. Oh, Togog. Togog alias Antogo. Nggih, alias Pego. Ismaya kula pukulun kowe uga jenenga Bathara Samara ya Bathara Semar. Ngestaken dawuh pukulun. Semono uga Manikmaya sira arana Bathara Guru. Ya Bathara catur buja tanganmu papat, ya Bathara Nilakanta tegese ciri belang tenggokmu. Nuwun inggih pukulun. Tejamaya ya Togog muduna marang Mercapada dadya pamong pangiwa. Mongen tuduhna dalan sing bener wong-wong kang padha ambek angkara budinista watake siya. Yen kena elekna marang dalan sejati, kawula nggih ngestaken dawuh. Semar kula wonten dawuh. Sira muduna marang Mercapada dadya pamong panengen. Mongen satru ingkang ngambek saduwing budi utama ing pakarti sucing tumindak. Lho inggih ngestaken dawuh. Bathara Guru kula wonten dawuh sira ngratanana ana ing kayangan. Kayanganira jenengna Suralaya. Kawula nuwun inggih sinaweneng ngratoni marang para dewa ing besuke. Nuwun inggih pukulun. Kabeh wae para putra-putraku sing jeneng dharma utawa kewajiban mono tumindak ingkang tumuju marang karahayaning bebrayan gedhe tanpa ana pamrih kang tinamtu.